mau Mbak Mimin, Mbak Apri, jemeneng. Wis pun. Bakale jadi lah mriki sida. Bakale dilongkas njan mantu menika Mas Petro. Pripun? Bakale dilongkas mantu. Lah kok saged. Lah niku Apri pun sida kedadian itu. Kari tembungan. Lah nggih kudu nek kan pisan pindho perkenalan pendekatan niku langsung cespleng dadi kan. Iya seban wong jarakan kabeh iki karaktere dhewe-dhewe kok. Sing siji memeti, sing siji yo gateli pun wis iya. tutut. Nek Budi kok karo Apri iki kapiken. Jane sing ning Jemuah Ponan kae lho. Oh, tegar. Karo tegar kae pas. Gini. Matur nuwun nggih, Mbak. Panjenengan tetap setia kalian Bagong Group. Anjing ngaten kok Sehat nggih, Mbak. Pangestunipun donganipun panjenengan kula suwun. Apri ka diringohi kerokan jan kerokane ngantek kaya ula lare angon. Jan. Sampeyan kerokan ning ngeroki sapa Mbak Apri? Mikir ramone. Ingkang ngeroki pakne bocah-bocah. Budi. Wah, Budi mati. Sampe nyedak Budi iki ling ngempul ket mau ora iso anu pikirane menep lho. Jur lirak-lirik ae lho. Lah, santai bos. Jenenge ya. Budi iki dibiyake pupune Apri langsung lewek ngono. Mangsaku kok. Nanti dipoto Mbak Sinta dikirimke aku, dipoto Anggit kirimke aku. Piye lek ngatasi ati? Ndak kuwi isine apa ngono to? Kowe penasaran kok tak demok ya nyah aku yang. Kok enek kuthuk ra ngono mriki. Tase wungan nggih Mbak Apri, Mbak Mimin. Tase kok tase renyah ngoten kok yo. Ingkang mirsani ugi tase kathah. Nggih, alhamdulillah. Malah disusul Bapak Pak Dr. Sukesno. Bapak Dr. Sukesno, Wakil Ketua Gudaka. Nggih. Sang arranger made in Klaten. Nah, niki wiringane wayang kan reptane Pak Kesno. Tenan kok nyenengke, seger. Sesuk anu Dokter Sukesno men nganggit lelagon sing jumbuh karo kadiwasanku. Lah dadi nggih to mesti kan karakter Mimin ki ngene. Nek tak kei ngene kentengen tak kei sing rada berbobot. Lah beliau kan wis iso lintingi ngono kuwi. Ku nek Winanti iki, nek Mimin iki, nek Apri kae gur menang opo kae kemampuan suarane wis cekak-cekak ngono ki Pak Kesno mau sering mbak aku lah mbok Apri nggih to kula diparingi lagu Apri mboten nggih kula mboten penak Pak ya kok tak sing kemampuan Apri sing cekak-cekake napas saiki salandung kowe nyanyi lagu dangdut ae sebujur bangkai kok le sing-sing ae lah Dokter Kesno lho ngendika matur sepanuwun sakmenika kula gentos nyuwun semantenipun genduk Umi Hafifah ya Nduk semoga lela monggo Mas Bukon nah nek urung nembang jenang gula iki Nduk Umi iki aku urung lega ya kurang afdol ngoten nggih ya Nduk ini Nduk lulusmu kapan Umi? Ya. Insyaallah Oktober, Pak. Oktober wis wisuda. Pangestunipun Mbah Mimin. Oh iya, hati-hati Pak sesuk untuk S2. Amin. Lah S2 engko apa ana sing karep jatuh krama sliramu ya tetep ra apa-apa jenenge kodrate Wanudya iki ya kamangku dening kakung ning meniti karir ya ora apa-apa. Nggih Mbah Mimin. Pokoke sing aku ya setia menunggu iya. Wah, maratuane gematine ra rame-rame. Ngerawat si Umi kaya ngerawat lombok kae gitu. Iya. Kok saged? Saka gematine kuwi lho, Nduk. Lah ngono kuwi golek piyai gemati ki angel. Mula nuwun sewu. Golek bojo sing sesuai karakter karo pribadimu ngono lho, Nduk. Karepe iki Pak Petruk ngono kuwi. Nggih. Dadi aja dipeksake nek pancen ora cocok karo karakter pribadimu aja dipeksake. Iya. Nggih. Oh, kowe gelem joget centerewemu bapakmu maratua. Lah ngono kuwi, Nduk. Ora
Sesuk bapake bubuk. Sare kok. Basinae micek. Oh, micek. sesuk nek topo campur sari kowe kon ngono kuwi senderewe ngono kuwi. Ya, langsung mawon nggih, Nduk. Mboten sanggih bawa nggih. Nggih. Ya, heeh, engko ndek jame ra nyandak ya. Nano diwiwiti saking swara panjenengan monggo. Gongke kaya biasane bablaske cara Bali sapu tanganku. Iya. Ya. Ya. Yeah.
nuwun genduk Umi Hafifah. Ya, lumadi langgam sing kepenak nggih. Utsa dimenang Nduk Cahayu. Utsa Damasuri. Enjang Nduk Utsa Damasuri. Wilujeng enjang Bapak. Sehat Nduk Cahayu. Sehat. Tepat-tepat. Wis lulus kuliah dong, Nduk? Dereng. Meh. Hampir. Nggih, wisuda, dereng wisuda. Semangat ya, Nak. Nggih, Pak D matur sembah nuwun. Mau om iki Pak D. Kapokmu kapan? Minim jatuh nek ngono wis Mau Pak. om saiki Pak D. Wis. Wong ayahmu nek manggil aku tindak pundi Mosok nggih. nggih Pak Parwanto ngene Sesi sesek apa? apa semedot Niki nawi Dek Utan niku nawi mboten mat-matan kok mboten mantep. Nggih. eman-eman karakter suaranipun. Anu men nggih. Pripun Bapak? Sinom mawon nggih. Sinom nggih. Sing penak ya, Nduk. Nggih. Diasari juara sinden idol kok. Tur bocah manut kae. Lha karo sing nyuting wah manut banget ae. Apa isih, Nduk? Oh, mboten. Wong jarene nyeluke kok anu sapa? Om Pak D kuwi. Pak D. Pak D. Pak Dekem. Pak Dekem. Sakit tak berdarah. Ya iya. Yo, kaya apa, Nduk? Sing halus, Nduk. Aja umuk aja pamer sing dadi bukti nyatane jowo teko sahabaten loro ing wenane maca sinom ki kermenane kadangku sepuh Suwargi Raka Mas Haji Anom Surata. Mekaten. Ya. Suara sulit umandang suarane lima waktu iku yakti dadi lagu dangane makono level tertinggi ada 1000 orang mirsani streaming. Wah, luar biasa. Nduk terus Nduk. Malam minggu putra Solo pancen rame.
ketanggungan nek mung nyuwara saiki gandeng putra dalang sak ora-orane sampean ya iso ngendang. Ya. Ganti lagune Podang Kuning sinembang Mbak Wida sing ngendang genduk Utsa langgame tok engko terus dilanjuti Jaipong. Ya. Jaiponge Mufida, Pak. Niki estu, Pak. Heeh, tenan. Kula suwe mboten ngepuk-ngepuk. Ada kakak Anggit tenang wae. Dilanjahke. Nggih, dajari le. Nek rada Iki tanggung jawab. Dasare Anggit iki wong ya seno kuwi. Mesti wani yo lho. Banyak. Mas Anggit diajari nggih, Mas. Nggih. Anggit ki anggis kon anu dipasrahi sinden ngono dekne iki tuaju. Iya. Mangga Mbak Wida, Ini Ratu Podang Kuning. Mbak Wida kene. Ayo, Dul. Iya. Kakake Mas Ferdan, kakake Lengembul, kakake Kakak adiknya kok banyak sekali sih Dede. wow, kuwi ora diadini lomo nyah-nyah. Iya. Ini Mbak Wida. Ayo. Mapan ning kendangan sih, Nduk. Utsa sampun mapan. Ya. Aja dipangku lho, Git. Diajari kendang lho gitu ora diajari liyane. Coba sik dikebuk sik. Kaya bonusan. Tung denden. Iya. Ayo coba nirake suaraku. Pak Bambang, ayo Pak Bambang. Ya, elah. Pak Bambang tuku gedang. Ya, gedangnya tugel-tugel. Iya. Ayo, pisannya yuk. Pak Bambang potong rambut. Nah, ya. Ijik polos cahaya ya. Anu ijik wulu kalong. Ijik kalong. Kaya aku jek serit. Gila. Aku jek serit. Ayo bawa Mbak Wida. Ya, kayak apa? Rasa kesusu iki nyambut gawe gini santai ya. Santai. Ayo. Nadyan wujud temong peksi Mau sing nyupir sapa Mbak Wida? sing ngempul nika. Oh, sing empuk. Nggih. Kakak Sampean posisi di depan kiri atau di belakang? Di depan. Oke, aman ya. Aman. Nang buru bacaan beredang. Nggih, ten wingking Dolo Kurawa. Iya. Tenang kok ning bidang iki ya pilih nggo anu kok dinunuti adi-adine wong dinunuti ucahe udah penuh, Nduk. Oh, nggih pun, Bu. Coba nek sing nunut kula wah. Wah, wis kena wis Dadi. dadi ampas. Ya, terus ya, Mbak. Saking Mas Joko Santoso Kasinung, salam kagem Mbak Wida lan mangke badhe nyuwun lagu favorit kesayangan. Saking Mas Joko ing Papua nderek nyimak ugi Pak Ngadinu Pondok Ungu, Pak Warasito nderek mirsani. Mas Eko Suroso kirim fotonipun Bu Wida. Wis. Telek, Monter wis. lagi menika nggih wonten saking Mas Jaihong Juwana sampai ketemu besok wonten Growong Lor Juwana nggih matur nuwun Mas Jaihong. Mas Freddy supire Pak Anom Surata mbiyen dangu mboten nyalamne le Pak, salam kangge Mbak Wida. Freddy kuwi ndek bojo ya nekat ae cah. Kula ninggal kula tinggal perjalanan nggih, siap-siap ningali wonten perjalanan. Terus nggih. Alus manis nangsa maki
saking Mas Miyanto HS Podang Kuning matur nuwun nggih. Monggo lanjut. Podang pito Wilujeng dinten Riyadi Mas menika saking Denmul MC. Weh, salam kagem BG Group terutama Mbah Jino. Wih. Oh, lek Jino. Oh, gawane anu kok ngudorisi kok. Ngudoroso apa ngudirasa? Ngudirasa kok ngudorisi. Kok risi. Ora undale keri ya. Mal Mbak Cinta ki ngundomono kok ngudirasa kok. Halo. Yuk. ibu bunga Nanu nyanding bisa dalang yo tombo ya terima kasih. ngapunten enten Pak Kesno mungkin nek luput kula isi mboten napa-napa wong niku kan variasi. Pak Dekisno nggih pirsa, piyai iki ya kudu nganggo variasi aja mung njlujur iki ora kepenak ya. lah kula cah polos malah Diwut Nek kepolosan mungkin ndak monoton, Mbak. oh ngoten sesuk tak ajar sing variasi iso ajar. Diajari perdan iki lho sing wonge lugu. Lugu singkatan lucu tur goblok lugu. kakak ajari ya Dek ya sesuk ya Dek ya Saiki video kendel men ya. Oh, lho kalih adik mboten napa lasdal ya. Adikmu siapa, Lek? Adikku sapa ya? Adik panut. Pak, mosok tuwa Adi. Yo, siap. Gede ucah. Heeh. Yuk. iso awan ning omah wis ora Ya, Pul. Bocah syuting, Pul. sing tak sayang muga-muga Detak, detak. Ayo kupinge budek. Lah nggih to. Wis dipaske barang ora
kewe Pak Dene lho. Nggih, kapunten, Pak. Wis muni pos barang kok Terkocok gladi. maneh. Nyaki Dheweke iki nek dipedhot ora seneng kok. Dadi malah kendhon neh. Oh, ngoten. Balai adike banyak. pengaruh adik-adikmu mau Lah lho. iya to. Dan aja nguasi kakak itu dong. Pekewo ngene iki. Ra omong aku cak. Jaipong slow. Ayo di. Terima kasih matur sembah nuwun. Senajan tangane cilik-cilik ning kendangane ya mantep ya. Mantep. Lah yang putra Mas Parwanto. Iya. Anggemene wekdal aku tak ganti nyuwun. Pinten? Mbak Wid. Anu Mbak Muwida ya. Ayo Mu. Heeh. Ndek Mufida. Ayo kene, bentar kene. Ayo. Ayo mu wah jan. Dan energi ki ya Muwida ki. Mulai kuliah semester piro? Ndek semester 28. Welcome. Oke oke. Kuwi sindan resikan lho kuwi. Resikan nggih. Arep macake adus. Terus
Iku bar masak ku adus. Adus. Wes anggere nek banyu mesti adus. Lah iya. Kan itu kebersihan itu sebagian dari iman. Oh iya. Gitu. Semakin Nah, janta wong ora iman ning. Sing penting resik ya. Heeh. Dikancani Nimas ya. Ya ndak Nimas kancane ndak. Yuk kita berjadilan lagi ya, berjaranan lagi ya. Heeh. Lagune apa aku manut genduk Nimas. Ya, yo. Yo Nimas kaya ngopo? Ya. Ayo yo. Jawa Timur kabeh iki ya. Apa nduk lagune? Lewung. Leweng. Weh. Kenapa joget energik? Nek sing siji nembang, sing siji mbeksa. Nek sing siji mbeksa, siji nembang gentenan sing apik ya. Di YouTube iki men dipirsani men sedep. Iya, men resep. Ya. Kena ketik darike. Heeh. Mupidake apa kulino numpak Nmax ya kowe iki? Lah piye to? Kok mlakune ra iso rapet. Ora kaya kancane. Lah kuwi iki sambene kudune lumrahe nek waranggana niku sambene niku rak sing bangsa alusan to. Nek Mufida ora, Mbak. Ngecat tembok, ganti gendeng ini wis biasa cah kuwi ya. Iya. Kuwi tegese emansipasi wanita ya, Mbak. Mandiri. Ora mung jagake nggih to. Betul. Ya nek pas kakunge iki ning dalem nek pas luar kota apa Oh, ya iya. jagake. Ya mung ana minuse nek Mufida iki. Pripun? Lalen. Jadi nek arep macak ana kuwi gelungane iso ning gone Gapero. Terus dinglike ning gone aku. Suwenge ning Wonogiri ada mulai. Oh, wis. Mangga. Iya. Mangga ya. Nganggo gampang ora terus rasah. Mesake wis pucet ora jamak. Pak ya gone pecah setunggal urung mati lagi. Lagi dadi banyu ya. Yuk. Kayak ngawah lagunipun Lewung ya, yuk. Wasik. Ayo masyarakat joget. Andri iki tanangane melu kruget-kruget lho ya. Men kuwi gatel lah terus tak kira joget. Yuk. Sabda
urung metu bendrang lho, Truk. Iki kene kae. Ayo, dibendrang ya, dibendrang gitu ya, ya. Karek sithik ora apa-apa, ya. Yuk. Kadung sesek ae. Kadung